Dene apal kowe anake Bathara Gunarpati kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ragile sapa mbarepe sapa ya ben mbarepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Hyang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bari ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalian panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke, dikur aku wedi wong karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi. Aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Anik moyo komplit. Bagong aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki. Dengkel kita iya. Saya kayaknya kok padake sound system. Iki Bathara Narada, kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrana, Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko ning nganti kowe tumindak sing ora prayoga ning kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngonek abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok mah asik ora. Kuwi sing kancam. Malah seneng ora. Kono kawan Bagong Padharjo sak praptaunira. Pangestunipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho, wis omong semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku, heeh. Ah, kowe iki kita. Oh, berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tandari. Wis tau ning Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dhewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestu ulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Ah ngandel ora. Goblok to. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun Pikulun Bathara Manik Maya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan to, Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa Pikulun. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi Gong ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra kantong bolong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Hyang Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Nah, dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu. Pangestunipun Pikulun Bathara Narada wilujeng bekti kula kunjuk Pikulun. Ayo ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ngono. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundangi iki wae terus dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok kaum. Petruk kantung bolong Padharjo sak prapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Padharjo sak prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa.
Bathara Indra wilujeng bekti kula konco Bathara Indra. Ya Bagong Ulun Tampa. Nggih. Engkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasina pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasina Indra. Kudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Konco tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sak nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya, Petruk padha kanthi harja sakratamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru ngomong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndorayama Dipati pukulun bekti kula konjo. Iya Petruk tak tampa. Bagong Padararja sapraptamu. Wilujeng lereng Sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula konjo. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk Padararja sapraptamu. Panjenenganipun pukulun penyarian wilujeng. Bagong Padararja sapraptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane weh padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wah, sapa jenenge? Penyarian. Wah, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjo ndara anu pukulun penyarian. Iya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi bersisa, bersisa. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarian kula tampi ndadosaken jimat paripe. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika ndadosaken pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gene. Ha nika ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku lak gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparuda momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak, lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih, hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko lak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-gar penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karangkadempel Happy. Santai wae Truk, le mikir Truk, ora usah ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke taman wisata Karangkadempel. Wah niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng riku enten dodol dawet, angkringan, terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat enten kaya ban motor gedhe banget, dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Narada, kuwi sebutane apa? Ah mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dienggo renang, papan dienggo nglangi. Sak piturute pokoke dienggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi wis dadi Petruk. Pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati
apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbuh karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki tangane lho. Nudring kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu papan sing dingge taman wisata Bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung lho? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung lho. Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Anggere ana kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh. Tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya terus ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketingal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi. Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang ra apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang lho karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki urung ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jian edan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sumun pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pilun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikantheni bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pilun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Amen kuwalek kok. Ora pas kok ya. DP kok pede. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun
7 tahun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi kuwi ora bakal diparingi ngambil nek 7 tahun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kali welinge Bapak nek Wang Kulon Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih Yoni Dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada. Menawi kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Di nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika Kadang tinemu taruna nanging tasihipun penggalih dening Kadang Tinemu Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendikanipun Bagong menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindaking gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ketutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Prabu Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres Bu Kulon kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ta. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Oh iki cen setan kok. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Ana kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka. Hara Cobi. Sinten iki badhe wantun kalian Semar. Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba ramping ing kayiwangan tontonan ing kayiwangan tentu kemawon kula mboten maringaken. Nuwun sewu lho. Menawi paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti nyamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Harataya kowe. Petruk niki anggere kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Narada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun
Menawi wonten menapa-menapa Narada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mrika sampun laturaken lho. Tunggak waru godhong dadap Narada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun renggalang kridanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngambil gamelan Lokananta di Kakang Narada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujute uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nyuwun mapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tegese bapakmu kuwi wis dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah semantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Ana kawan Petruk, ulun ora mnayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? DPD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, non gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata imapan ning Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk digawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya ora ujan ora kaul noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul, nadyan Bagong dikon wangsul kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Kowe biat ae. Alah, perkencang warudaya. Lho. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek ngargai mangkele Bagong, ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulino aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Ya Candra Dimuka apa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan dienggo nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi. Aku kulino cedhak geni gedhe. Aku kulino ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono.
Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik ming disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokodrim. Kamu Lokodrim kok tok pamer-pamerke kowe lah piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. Piye ra gleleng. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampanen lho mboten. Nek mboten entuk kula ora wedi. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe nang mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengatur menika mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger wing diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Bareng ana pinangga. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kuwi kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten Kulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningan. Nek Kulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Kulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh Kulun. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku ngarep tutupi. Lah tutupi Indra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu lho. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Sawae ulun Bathara Indra welo edian ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sing mbarep sapa? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Napa sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kaliyan panjenenganing Hyang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bari ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel aku ora arep tekan dinti. Tegese kita wani kaliyan panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke dikur aku wedi wong karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo manut ae.
dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan isih tetep neng kene cah pinter ya cah cerdas ayo arep ngopo saiki tak jagani nang kene pukul sampean iki dewa wis malak lho kancane tangane loro kok sampean papat dhewe double ya sampean senengane double ya biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae Bagong non sapa niki ya Modipati dewa tukang jabut nyawa sampean rasa melu-melu apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae hah jabutan nyawane Bagong nek pancen iso jabut nyawane Bagong pancen kowe dewa peng-pengan mulia wae kamplong sisan tadi ngapa iki teko melu-melu lan iki kewangi karo kowe dawuh karo Diprang Bathara Guru supaya maringake ngampil ya kuwi gamelan kono aku tak ureng-ureng aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok ora peduli ngewangi aku apa ora aku nesu ngene iki widodari wedhu inggih kula widodari wah widodari ana sing parah apa kaya ngono kok widodari widodari iki jebul ana sing elek ya widodari iki werna-werna kaya mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak widodari iki mesti kane wong wadon awak-awakane kudu ramping apik nek carane bodi iki biola kae bodi kok kaya bok pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka mboten Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik cemplungke teng kawah mung merga saka karep sampean merga sampean sengit karo titah wau Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau mesti ora kobong nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan kaya ora kena geni ning nek pancen wong niku dosa tenan ora usah cemplungke kawah deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti wae. Aku maca bukune. Bapane nyimpen buku. Autoglas. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Tokak. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya.
Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go partikel, gunung diserot, mula wetenge kebuak brongkahan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Karo sedulur, sampean ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disini gamlane kok ora etuk. Wong kok le malak men kok. Ya Modipati, ajar kowe. Ayo. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Modipati. Aduh, pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modar. Ompong kabeh. Oh. Ya ngati-ati lho ya Modipati, ngati-ati. Ha, sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manik Maya, catur bojo. Nilakanca. Ora ngajar to karo dewa kok ngunekke sapinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana mangsane ora. Ning kok saiki mbareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong Irawani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedheping paninga, kowe ra menehke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-gon. Wingku pitungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra Dimuka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane, tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo. Ayo saiki nglawato. Kula mboten saged nek pancen sampeyan kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan samsing tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kayak ana kekuatan Bathara Dawa sak asik kaya. Gila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilireke. Lho. Dewane geni kok cilirek. Ah mesti kowe kejaba kuwi nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke ya Modipati, aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambato kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya Modipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru nampa pidana Petruk pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Ha wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu itu. Iki aku ngerti kayangan iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip Petruk. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lamun nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso karo bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae.
Yai Bathara Brahma Yai Bathara Yamadipati Petruk dibondo tangane Bagong bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata ya ngestake dawuh Kakang Bathara Indra Bagong ya dibondo iya dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru wah mati dening aku ayo nglelengo saiki ora ngleleng ora wani ngleleng dudu Bagong wah rangket tanganmu tak krincung sikilmu lebokke paku jalane ha ora ngandel ora modar kowe arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang ora setup waduh mulek-mulek ya buyer lantute kok turun bapakne ayo kapokmu kapan waduh dirangket wis ora wae kowe wae sing ngrangket Bathara Indra kon ngrangket Bagong kok ora gelem kok kaya tembakan lho. Iki keistimewaan aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Hyang Bathara Guru. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat ayo saiki mara gage Sumbaruk iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan wis kok iki dian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge ing atasu ning Bali Martya Kundha manik asem aku mampu dhewe terus mumet aku salah ora edan kok kowe iki ora wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka mboten wedi kula mboten ajri mang cemplungke teng kawah ngono lho cemplungke saiki nyakit licik kowe Bathara Guru nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau oblak-ablik tenan kaya ora wedi lho Bathara Brahma Bathara Indra Bathara Yamadipati ora wedi kabeh aku ning caramu ora kaya ngene iki lho Gong ora kuat heru kok oh tak kira nek Bathara Guru ayo balekno kekuatanku nek pancen kowe wani balekno ora wedi karo sapa-sapaku sampeyan ora maringake gamelan Lokananta tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya tetep kula ajeng ngamuk kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat Sumbaro petak aciya-ciya wah basa Korea bareng apa basa Korea petak aciya-ciya basa sastra Jawa iki dalang biyen iki sok muni Sumbaro petak aciya-ciya ngono kae.
但见就就，酱葫芦拽拽的酱就，ini dian. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candradimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ra mulih tenan iki aku, Tru. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek senengmu. Bebek kok, bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candradimuka nggih ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuk. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Panakawan Petruk. Iki jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Bung buk mati. Jare nek ora salah ora buk. Iki ketoke kok tetep buk nek. Tetep murah ya tetep ketoke. Lah kaya ngene, kaya ngene. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning kawah Candradimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Mati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asa dirungokke lho kok. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetlika. Ketoke ngapusi nek iki. Lah kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setlika? Aduh. Nggonaku ditombak dadaku. Aduh, nggonaku ditombak bola-bali. Aduh, ditombak, dudut meneh ditombak. Nganti raja-raja aduh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya tratapane, Tru. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Tru. Aku iki sukma sing dipala sing diajar kok kon meneng piye ora. Mati dening aku. Panakawan Petruk cemplung ning kawah Candradimuka. Petruk sik mawon. Iya. Wis ya, Tru. Kok iya ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok lemu ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modar ora mati dening aku. Oh, ramentolo aku. Petruk bareng kobong kok rambutmu mabuk kok pindhole mabuk. Ayo sambato bapa ngakose Ibu Merti kowe bakal tekaning pati cemplungke kawah. Sik rasa tak cemplungke mo Brama. Petruk wis kebacut tak cemplungke. Aku rasa tak cemplungke,
aku tak nyemplung dhewe. Nyemplung kok. Tulung kula troke katroku. Kok dadak ngoso nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wes jaluk pamit, Truk, tak tututi, Truk. Mubal genining Candra Dimuka cinemplung ing Lurah Petruk lan Lurah Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedosan nadyan keladuk wani kurang geduga. Gejol kumarucul parandina damel suka sangganing para ingkang sami wuninga. Dadya kanugrahan tumraping Lurah Petruk miwah Lurah Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti wis ngawuningani Lurah Petruk lan Lurah Bagong manjing telenging Candra Dimuka. Mulat Sang Hyang Asih Pranaya Sang Hyang Bathara Wenang Sidya niyup saking dirgantara manjing kawas Candra Dimuka. Wis mateng kok. Ora kok. Kok awake dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal ki wetengen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karu-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, gene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wih, diantruk. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kok. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gathuk meneh, palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Udan ana wong matane dicubles paku sok ae, Cuk. Gane wong nginjen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku kuwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen ae. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iki wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk. Kae gayane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya. Berarti pasiksanku medeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ta besok nginjeni ya. Sok goroh lambene ketoki late. Wah, nyemelangi ya. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Ae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe brek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketok ya. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamblang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh.
Kok uwek-uwek lambemu lho. Aku karo geni kok endele ra jamak-jamak ini ora pemadam kebakaran ora ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD ngapa ya, Dra? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasa cerewet, aku tak matur. Oke. Wong nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adek kualat. Ya. Bekti kula Bukulun. Iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanono. Dadi wiraswara akeh. Cilik kok suarane gandeng. Dadi MC wae, Tru. Bener-bener. Ana kowe lunga ana kok cedhak sing dikethok ilate ki. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng ae to. Bekti kula Bukulun. Iya. Wah, iya. Petro dalem Bukulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi dewaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih, Bukulun. Mula ulun ingkang bakal maring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundaran Tirbawana Petro. Sakmenika? Iya Petro. Lah nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen ora apa-apa. Eling ana satriya Wiratamtama. Kebat kita tut wuntat kan laku jantara ulun munggah ana ing Ngundaran Tirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nanging ngaten parampulun kula aturi nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo nang kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene, weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang kawah Candradimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya, Jan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali.
Ae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan Mabura cah goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nang ndi? Kalasan. Ngundaran Dirbawana. Mene ya, Tru? Mabura.